biar pergi ya. Ya Allah, Pak. Kenean toh. Lah. Ya Allah, Pak. Kenean. Ya Allah, Pak. Piye lo sampean kindine sing lara? Yo kene kita tuh. Alah. Malah mau lagi. Lah aku ora ngerti nek sore nek wong nek sampean. Penor kayak mari malah. Aku ora ngerti to. Lek laren ki aja ning kene munggah ning dhuwur kesorwet kae lho. Ayo gendang nonton. Iya menang sorpet kena. Aduh, apa ya kuat aku. Ayo. Kita. Cek toh. Ayo. Ya Allah. Ayo. Aduh, ya Allah. Astagfirullah. Wah, lagi mari malah kecil-kecil Tetep makane ki aja kaku lho awake. Aduh, aku piye to? Saya gendong meh.